Ya diaturi jumeneng. Iya. Mas Maje. Lagune apa, Pak? Aja dipeleroki. Oh ya. Selamat malam Sugeng Dalu Mas Dalang. Sugeng Dalu Mbak Lintang. Pripun kabare? Alhamdulillah sehat Mas Dalang. Aku ketemu karo jenengan ki wis ping 3 iki ya, Nduk. Iya. Nggih, alhamdulillah yang pertama dipertemukan di mana? Niko di Jakarta, di Bekasi. Kayak anu Mbak, antarane ning nggone Pak Haji Saidi karo sing ning Bekasi aku lali. Loh, kok saged? Berarti ya 2 kali itu. Iya. Sama yang ketiga yang ini ya Mas Dalang. Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah. Iya. Dalu menika saged sowan di PT Jatinom Indah. Heeh. Alhamdulillah nggih Mas Dalang. Nggih, Mbak. Apa? Lah pripun lho kok Sampeyan ngobrol kok disambi rokok. Lho, wong jagongan iki penake jan karo udut. Wah. Nek jagongan karo diudut ya angel ya arep omongan piye. Oh iya. Napa nih Mas Dalang? Udute iki lho ya karo diudut ya. Nggih. Wis karo adine iki biasa wae ta. Nggih. Kita itu KCE berapa tahun ya Mas? Tua sampean, Mbak. Loh, masa to Mas mboten sampean jenengan? Sampean ra arep dadi Mbak Yuku to? Loh. Gunung Kidul Bantul cerak. Ah, ya ampun. Berarti jenengan nggih mireng? Hah? Jenengan nggih mireng. Delok aku nyatake langsung kok ya aku. Iya. Kuwi dadi apa? Live. Iya. Matur nuwun ki sowan ngersane anu Mbak, penjenengane Pak Sigit sak kulawarga. Nggih, alhamdulillah. Ngaturaken Sugeng Dalu kagem sedaya warga masyarakat lan para tamu undangan khususipun kagem Bapak Sigit sekeluarga nggih. Ingkang pundi nggih Bapak Sigit nyuwun sewu? Loh yang masih muda? Oh masih muda Bapak Sigit nggih? Masya Allah, piantunipun bagus. Sugeng Dalu Bapak Sigit. Sugeng Dalu. Niki wau kula nggih dereng saliman, kula boleh salim? Boleh nggih? Boleh nggih, kula tak turun. Lewat pundi nggih, Mas? Ha niku tanggane kono Lewat tengah saged? Bisa. Aja. Bahaya nek ngliwati yoga, bahaya. Ah nggih. Pak Sigit bisa nyanyi napa mboten nggih Pak Sigit nggih? Sugeng Dalu Pak Sigit. Nun sewu nggih. Sugeng Dalu boleh salim nggih? Oh gini nggih Sugeng Dalu Bapak. Oh nggih Sugeng Dalu Bapak Mas ya. Bapak nun sewu nggih pareng salim nggih Bapak nggih. Bapak Sugeng Dalu. Nggih Ibu. Nggih niki sekeluarga semua nggih Bapak Ibu nggih. Bapak-bapak ibu-ibu yang di belakang nun sewu nggih. Mas Pak, ngapunten lho, sampai keliru nyelok Mas ya Allah. Sugeng Dalu Pak Sigit niki Bapak bisa nyanyi. Pak. Bisa enaknya dipanggil Bapak atau Emas atau sayang. Hah? Gimana?
tapi sebelumnya Pak Sigit masih single, sudah punya single atau sudah punya pasangan mungkin? Gimana? Apa ditungguin pasangannya ya mungkin ya? Dalam? Ya Allah, putrane samene gede nih. Iya. Mas Sigit bisa nembang, sakit nggih? Wah, ya kalau gitu nembang ya, berdua atau duet sama saya ya Mas. Duet nggih Pak nggih. Wah, ayo ini permintaan Mas. Ayo Mas, jenengan disurai loh Mas. Semangat, ayo. Nyanyi ya Mas nggih. Napa bisanya lagu napa jenengan? Ayang-ayang. Ayang-ayang. Apa perahu layar? Ya, Anglia numpak. Nah, bisa nggih? Ayo Pak Sigit berdiri, monggo jumeneng Pak Sigit. Nah, ngene lah yuk penak. Teng panggung napa mriki, Mbak? Teng panggung napa teng mriki Bapak Ibu? Di panggung. Wah nggih, monggo Mas Sigit. Ya jan ngene iki. Hati-hati Mas Sigit, hati-hati. Sepate kok ndangdut kodhok ngorekno. Kan wangun kok. Non sewu Kang Mas. Hop. Pejang ngene iki lek kaya nganu lho Mas. Kaya manten lek di nganu ngono kae. Di nganu ki di apa? Di apa? Diapake? Heeh. Dikapake. Diarak. Diarak. Iya. Dilarak kowe. Iya. Lagunya Perahu Layar ya Pak Sigit. Perahu layar. Mboten sios ayang-ayang niku mau. Mboten sios ayang-ayang. Mboten nate ngertos ayang-ayang. Oh. Jane sae niku. Iya. Nggih, betul. Ya ampun kok tremor gitu tangannya. Ya tangannya keder-keder. Tolong Pak Sigit. Loh. Jenengan kok minta tolong terhadap diri sendiri, Mas? Nggih, mboten napa-napa lagunya Perahu Layar, Pak. Iya. Ayo Mas Roni. Ya. Mas Juang. Mohon izin. Ya. Goyang nggih Pak Sigit nggih.
bagus sekali. Minta tepuk tangannya Bapak Ibu. Iya. Terima kasih banyak ya Pak Terima kasih Sigit. Mbak Lintang. Iya, kok malu-malu ngene iki. Mbak Lintang, Dalam. Pak Sigit menika sedekahnya gede lho, Mbak. Wah, lagi luar biasa. Wah, wah ngono. Gimana Pak Sigit? Sedekahnya gede. Nah, masa jenengan gak peka tuh Pak Sigit ya ampun. Isin kalih Gusti Allah. Halo, Pak Sigit, pripun iki? Wah, malah telepon. Iya. Nek mboten enten cash ngagem napa nika barcode. Wah. Wah, Sik, tenan Bil, lho. Bil. Tenan lho Mas Lah Dalang. iya, Nah, Wah, nggih. Nggih. nah, iya ndak apa-apa, ndak usah repot-repot itu Pak Dalangnya yang minta. Kula nggih meng guyon. Kula niku ikhlas sekali buat Mas Sigit yang masih muda, yang masih ganteng. Iya toh nggih Bapak Ibu. Nah, betul sekali. Di sawang putrane kula niku lho, Mbak. Wah. Putrane. Nggih jegek sampean. Oh, jegek. Le, rini le. Le, tole Alba. Iya. Nggih. Terus pundi siase? Panjenengan iki kok nagih ae to, Mas? Non? Kok nagih? Lho. Mengke mbangane ayo ta, Nduk. Iya. Mumpung anu tesih jumeneng wonten mriki panjenengan nika. Iya. Mboten napa-napa. Kula niku mboten napa mengharuskan napa panjenengan kedah peparing menika mboten kedah. Iya. Nggih meng nek kaya ngendikane Pak Sigit mau, Nduk. Iya. Nek arep peparing apa-apa ki kudu sing ikhlas. Iya. Ora kok ikhlas sing penting peparing ngono ya. Iya. Bedane apa? Nggih, Niki, ndak Mbak apa-apa, Lintang, Pak niki kan Sigit. Nganu wau napa Nggih. hadiah kula seneng to Wah, nyanyi ya kalih ampun, jenengan. Jane kula niku nggih mboten pengin. Tapi kula nggih matur sembah nuwun mawon nggih Pak Sigit nggih. Isih ora pengen apa? Sami-sami. Hah? Ora pengen apa? Ya ora pengen nek ora dikeki ngono lho. Ya, terima kasih banyak nggih Mas Sigit, Pak Sigit. Ya semoga saya doakan semoga rezekinya bertambah lancar, sehat selalu, panjang umurnya, sukses untuk memimpin amin. PT Jatinom Jatinom Indah. Luar biasa sekali. Terima kasih banyak nggih Pak Sigit. Mau tambah nyanyi lagi ya? Oh, sampun, matur mbah kula sanget, matur mbah iya, sanget. iya. Oh, tak kira tambah lagi ya, ya. Nggih, nggih. Iya, ya, terima kasih nggih Pak Sigit. Mau saya antarkan lagi? Sampun kula Iya. saged niki. Oh, saged. Mic-nya loh, mic-nya mau dibawa Aman, berarti aman, nanti niki nyanyi saged, lagi ya. aman. Oh. Oh iya iya, mic-nya ya tojo. Kan Dani kina badhe nyanyi lagi Dani iki tadi. Mau nyanyi lagi. Lah iya ning ki koyoke trauma linggo ngarep. Iya. Terima kasih banyak nggih Pak Sigit dan sekeluarga ya. Berkah kok ya, Mbak. Nggih. Dongane jenengan kanggo PT Jatinom Indah, Mbak. Nggih, pokoknya semakin maju, semakin jaya dan sukses selalu ke depannya. Amin. Sukses nggih. Pokoknya Nggih. yang terpenting itu Mas Dalang. Nggih. Sukses selalu. Bener, Mas. Iya. Iya. Ki nawala akeh, Mbak. Sing kudu Nggih. diaturke. Katur Mas Dalang. Heeh. Kula nyuwun tembange ninggal katresnan kalian kacu kuning Wah, ninggal katresnan. Nggih saking- napa malih? Saking sinten? saking Pak Santo Bapak Santo. Plosowarang Blitar. Oh Matur nuwun. nggih, Ki mau matur sembah nuwun. nyawere rokok sebungkus. Matur nuwun mah. Nyuwun tembange sesideman anggitanipun Pak Haji Sukron Suwondo. Oh iya. nggih. Saking lesehan ayam goreng Sri Kandi Jalan Cakraningrat Sentul Blitar. Oh iya. Nomor 0822 3397 1247. Oh iya. Diaturke sing endi, Mbak? Nggih. Sampean milih Sesideman? Nggih. cocok yan. Iya. Nggih, cocok nggih. Nggih. Ngagem bawa. Nggih, kaya lelakone kanca-kancane ngene. Ya. Ayo sing tak critake mau, Mbak. Iya. Lah nggih, jane nggih tasik timur-timur sedaya lho. Wah. Kok wis sesideman. Le sesideman niku le nyimpen dhuwit didekek nggon pusaka-pusaka. Wah. Sing kandhani bojone iki, aku nek karo walat ki ora percaya. Iya.
Terus iki anu, salam santun saking Mbah Lurah Kuningan Blitar. Oh, nggih. Nyuwun tembange Gubuk Asmara. Wah, Gubuk Asmara. Alhamdulillah pamundutannya banyak sekali nggih, Pak Dalang. Oh, nggih. Mas Dalang. Oh, badhe nderek ngregengaken swasana. Oh, nggih. Arep nderek beksa, Mbak. Nggih, Joget. Iya. nggih. Iki maringi Cehna Tresna 100.000 alhamdulillah. Tak dumke kok. Iya. Bawani, Mbak. Nggih. 6 jiro lu. Wong kok mbiyen pisanan ketemu nganti sprene ajek alus lho. Nah, lha nggih. Mbak Lintang kuwi lho. Iya. Oh, beda karo iki sing gedhe mangane iki. Anggere mansus Sugeng Dalu, Pak. Nggih, Sugeng Dalu. Wah, jan halus-halus. Nek Mbak Lintang ki maksude ki karo wong ki nuwun sewu. Digawe supaya wong ki jagongan ki supayane lega. Iya. Supayane ya ora merasa wedi. Oh. Apa? Lan jenengan apa mboten wedi nek jagongan kalih kula? Ora, Mbak, mergone tutur katane panjenengan menika alus, kepenak ditampa. Ana iki to. Oh. Sopo? Via. Man kae dememeng ya dememeng kono. Handerek Gek duduk. Napa Mas Dalang? Ora kowe anu rokok tukang manu operatore. Iya. Gek duduk aku agek bolong sih aku. Iya. Iya. Selendang kuning kang saking Swara kurang permono ing wasis ngungro angungrung marang angrung-rung marang bendara Dyah Sulistya pijer ngincangake Kongge, Mbak. Terus tresno sesideman
pisahan Berikan sulistya Tak riwangi samudana marang kula marga karwalan praputra Nyuwun anu Mbak, keterangan Mbak. nggih Sampeyan ki nek pentas ki sangune apa kok suarane iso kemlemet alus ngono kuwi lho. wah lan apa kula niku namung nganu ngeremus kencur Oh kencur. nggih Oh cocok. itu kuncinya Mas Nggih. Dalang Oh ya tak cobane sesuk Mbak. nggih Oh. kencur tok tapi jek kurang Lah napa karo apa meneh? harus ada yang menyemangati Oh. Lah sapa sing nyemangati sapa? tadi kula sampun di WA Pak Sigit tapi aman Oh, nggih Pak Sigit sing nyemangati. Iya. Apa-apa? napa Sing ngendang elek lamene. Mula kok suarane iso halus, Mbak. Oh ya iki tak nek ngene iki tak saranke sesuk iki rak jajanane akeh banget kok sing digawa kuwi ciki-cikian. wah Mula suarane ora iso halus. Pasar banget. panjenengane kok Mau dipisah-pisui dalang bagus ora. suaranya Dalang ora kajen ya lagi aku kok. Tak sesuk takon sangu kencur sak kebone. Iya. lek mamah ki lho piye wingko Ora. Aku wis nggawa mesin giling kok. liwat kincanging alismu tak tandur angglendang rasane atiku senadyan wasling serius aku isih mampu meladeni salahmu mongko kowe bocah gunung senadyan bocah gunung tak jiwa ragaku kurang kehormatan mambrong rupa karo pinjol urip ana kutha gedhe kawitan tukane amasa isine kawi apa-apa wae senadyan sesedaman mesti
Kayang nggih Mas Dalang. Nggih. Penak Mbak Irama semene iki sedengan dadi ora banter banget ora kerindiken. Nggih. Iya. Ugi ngaturaken sugeng dalu kagem Bapak Ibu panitianya ya Mas Dalang ya. Iya. Alhamdulillah. Guyub rukun semangat nggih Bapak Ibu panitia nggih. Yang sudah membantu memeriahkan juga Nggih. Mas Dalang. Ya tanpa effort panitia awake dhewe ra iso kepenak ning luar kene. biasa sekali. Iya. Matur nuwun. Entek Mbak. Urip ana kutaketi Matur nuwun. Ya. Injih. Sesideman wis diaturke. Alhamdulillah sampun diaturaken. Ki pamundhutane akeh banget mau hawane sumuk banget iki, Mbak. Wah, lah nggih. Dikancani- Nggak apa-apa, biar semakin semangat, Mas. Iya. Nggih. Aku nek ademi malah ora iso mikir. Kaku nggih, Mas. Kaku tur ilang. Kok ilang? Ilang kaya apa inisiatif iki kaya Wah. pemikirane iki saya ilang. Oh, jenengan lho. Lah ya aku, iya. Nek biasane sinden alus Napa? kuwi sinden alus ki pasangane ya sinden sing ora alus, Mbak. Oh, ngoten. Saiki coba sinden alus ditrukke sinden alus bener dadi apa coba. Oh, nggih. Kancane Sinten? sinden saka Gunung Kidul ya, Mbak ya. Oh, nggih, monggo Mas Dalang. Padha-padha aluse. Iya. Saiki rada ngronjal, Ding. Mbak alus danten lho, kula lek mresani Oh. mbak-mbaknya. Lah nggih to, Mbak nggih. Oh, alus-alus cantik-cantik semua Mas Dalang. Yo kamuan. Yang mana Mas Dalang? Niki Mbak, niki asmane sapa sampe? nggih. Wong mbiyen ya wis tau ketemu. Kok mboten semarap lho sindene dhewe? Ya men kenalan karo sampean ngono lho, Mbak Oh menawa. nggih. Mbak yang pinggir sebelah kiri. Sebelah ini, heeh iki Nggih. sing cilik Mbak, dhewe lek iki. duding jenengan iki lho Mas Dalang. Nah niki. Monggo Mbak mic-nya. Iya. Nggih. Sepate apa, Mak? Apa jenenge? Turun aja ya, turun. Turun, turun aja. Sepot kok turun aja. Sepotnya iki. turun aja. Sampak, Nduk. Oh iya. Suwe ora ngunekke. Iya. Ya. Selamat malam. Selamat malam. Ah, Iya. Ya halus ngene iki, Mbak, ning gandeng karo Mbah Buyute iki di gegulang ilmu. Iya. Apa? Napa? Niki nek mayangan melu aku mesti diderek karo Mbah Buyute. oh, iya toh Mbak. Iya. Niku kodame kula. Kodam sing wis mawujud. Nek aku ora diderekke Mbah Buyute iki, olehku suluk kacau. Oh, Iya. berarti setiap pentas Mbah Buyute diajak. Iya. Tenan toh Mbak. Lah niki. Kok iki ya jenengan ki ya ngono kuwi banget to. Nek Iki. ora trimo. Saya Mbah Buyo. Mbak ora trimo Mbah Buyute dicecenges. Ora Sayangku lho. ngantel ora. Iya. Saya kental. Maune halus dadi ngroncal Mbak iki, Mbak. Oh, cowoknya. Ya, bukan ya Mas Dalang. Iya, ya enggak, ya itu Mbah Buyutnya tadi itu. Mbah Buyut. Nggih ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya pamirsa, sugeng mirsani. Nggih. Kenapa niki? Ayo duduh apa ngopo ngono. Oh iya. Duduk ya apa? Ora ono Duduk. sukete kene iki kok kon duduk. Soket apa toh? Duduk ki matun ki lho Mbak, nganggo gathul ki lho, sukete sing do nyerongan Oh, di ngano Dicabutin gitu. dicabutin. Iya. Oh, kalau di Jogja bahasanya diduduk. Heeh, duduk. Oh, gitu. dicabutin Kalau di sana Mbak. Apa bahasanya? Apa? Kalau di tempatnya mbaknya bahasanya apa? Kalau di saya itu diaret. Oh di aren. Di ngano dibacoin. Oh, Waduh, dibacoin. Dibacoin, ngerti sekali ya. Bahasanya orang sini
iya gitu. Oh, gitu. Orang Kediri. Iya. Orang Kediri. Oh ya gitu ya? Iya gitu. Ya berarti- Lupa tadi aku belum salim jenengan nggih Mas Dalang. Nah, salim Ora ya, salim salim apa? dulu. Lah masa aku telat tadi Mas ngapunten nggih Mas tadi saya telat terus Ya kaya wong nggak para bisa tamu ki salim dulu. salamane nek pamit mulih ngono kae. Oh nggih. Matur nuwun. Nggih. Iya. Lah ora kepenak mangke lek mboten salim jenengan. Mboten sopan mangke. Oh, ngaten nggih. Lah niki sinden ora nek sing nyalami kula babar blas niki ora sopan kabeh iki. Santai wae, Mbak. Nek meng ora sopan ki iki luwih ora sopan bangane. Iya. Iya. Apa? Nggih. Sensitif kabeh. Kuwi lagi PMS kabeh sindene iki. Sapa sindene? Sensitif. Nah, makanya Kaya- jane iki ora pareng dijarak ya, Mbak ya. Kaya isih produktif. Ngece. Tembange bar slendro pelok. Oh iya. Napa? Ninggal katresnan. Ninggal katresna. Mun aku ora tak tinggali tak gowo. Oh. Iya iya kamu itu bawa cowok. Iya iya iya. Iya iya. Iya. Ora usah diumuk-umukke. Ora umuk aku iki. Wong aku tahu tak umuk-umukke ya ming pira wene kok. Oh, sekali itu, Mas. Iya. Heeh. Yang kemarin Ora, itu. ora. Biyen. Oh, lah aku gawene ya cetan loh, Mas. Heh? Cetan, saling curhat-curhat. Biasa sesama cewek ya, Mbak Oh, ya. yang dulu itu ya. Yang dulu itu. Sido to, Mbak. Loh, nyapa tuh ora sida ki? Ambuh ning sedilit to. Nah, jane iki nyapa ya? Ya Bek menawa dia itu melihat dari live streaming ya, Mbak ya. Kono. Mau disapa? Mbok ya disapa Disapa dulu. Mantan kandung ya. Ya ora apa-apa. Nek arep dadi bakul wadi ora apa-apa. Rumangsane kok bakul wadi. Iki di streaming lho iki. Oh iya, lagunya tembangnya ninggal katresna. Ninggal katresna. Iki pamundutan. Nggih. Saking sinten menika? Saking Pak Santo Ploswarang. Bapak Oh, Santo kagem Bapak Ploswarang. Santo. Iya Blitar. Rawuh nggih? Nggih, apa? Wah nggih. Nggih. Wah, Wah, panjenengan Bapak. Iya. Saestu dalam Wah, digarap samboyo. Samboyo. oh Samboyo. Ayo, dadi saka Demung bareng karo Kendang. Nggih. Oh, iya. Nggih, Bapak siap ninggal katresnan nggih. Digarap Sampita apa Samboyo? Samboyo samboyo. Ya.
Sampun, matur nuwun. Terima kasih Mbak Linta. Mbak Anggi, ya. Iya. Oh ya, sama-sama Mbak Anggi. Niku adiken jenengan kok, Mbak. Dalam? Iki adine sampean. Loh, napa mboten Lah karo tua Mbak Anggi? Ah karo sampean dhuwur sampean kok. Iya. Sekarang ngece, wong yo kasunyatane ngono. Ansor laras iki lahiran ketiga kabeh. Klebu dalange iki ya lahiran ketiga. Iya. Oh, enggak apa-apa. Ora apa-apa. Berarti kurang makan yang sehat-sehat ya Mbak ya. Aku lo juga kecil. Nggih toh. Nek sing marake dhuwur ki termasuke protein ya Mbak ya. Heeh, jane lek pengen dhuwur ki daging-dagingan ngono ku ya Mbak ya. Tapi mangan cagak ya ora apa-apa, ben dhuwur. Wah. Ayo ku ya langsung dhuwur tekan sundul akhirat. Iya. Iya, Mbak. Iya, iki diwalik slendro genti. Nggih. Oh, heeh. Ayo ki nah nek saiki lumrah Mbak. Nggih. Alus musuhe kasar. Wah. Waya ditokke nggih. Ngono maju ngono. Cepet. Panjenengan ki lho sia-sia kalih sindene dhewe. Ora aku le sia-sia ki mergo enek critane. Napa? Ya dheke ya sia-sia karo aku. Ono. Loh, gur ngimbangi lho jare Mas. Mbak. Miknya. Neng ndi wong wedoke playing victim dadi Ora ngimbangi. kabeh ya Mbak ya. Ya ora kabeh ning iki sing termasuke ngono. Ora kecuali aku. Aku melu. Aja sampean wis apik ngono mah arep melu elek. Iya. Rasa melu jare aku sesat. Sesat dan menyesatkan. Ayo Men kae. Dong liyane wis disepoti kok mosok aku ora. Mary. Ayo disepoti. Ya iya lah. Mary. Dan Ya. Sepote apa, Mak? Ana tangis. ayo Tangis sewa. mati
rak sepati semene suwene. Aku bingung kudu seneng apa kudu sedih. Nang apa? Nek spot sing ngene iki mau iki. Lah sepote alus-alus. Ora apa-apa. Aku nek ora utusan si sapa cebrot kae tak kon jawab sampean melu aku sing ora mangkat. Cebrot ki sapa to? Sing bunang. Oh, sing bonan. Saiki undang-undangane cebrot to. Wah, kuwi maket biyen nek kok kuwi. Oh, nggih. Anu, Mbak. Dongamu nggo warga Iya. utawa keluarga Jatinom Indah. Jatinom Indah apa, Mbak? Ya, buat warga apa buat PT? Ya warga PT, dua-duanya bagus. Dua-duanya, no. Anda itu pertanyaannya jangan kayak gitu. Lu kalau ngomong jangan ngasal ya, jangan suka menggiring opini ya. Untuk PT Jatimas Indonesia. Ayo. Kok Di nyawur sini. iki to jane. Wah, Jatim. Wow. Jatim Park namanya. Untuk PT Jatinom Jatinom Indah. Indah Indonesia. Semoga selalu jaya. Jane iki piye to, Mas? Anu kuwi Mbak Ketonto wingi bar lomba 17-an lomba yel-yel. Jaya. Oh, menang 17-an. Jaya. Lah kuwi ketua ibu-ibu PKK kok nang. Kula. Layakno. Iya. Pas to dadi ketua. Apa namanya? Ketara-ketara orang perkumpulan ibu-ibu gitu loh, kayak semangat-semangat. Oh iya. Aura ketuaku kuat to. Nah iya kandhane. Kuat jan, dalangnya sampai kalah. Nah iya, nek kuwi kan dasare ngalahan. Aku arep nakal ki aku dadi wedi gara-gara iki rak pengumpul informasi, Mbak. Wow. Dadi iki lek jagongan karo kancane wedok ki semakin kecil volumenya, berarti semakin akurat informasinya. Semakin bahaya itu kalau Semakin valid informasi. lah wes. Anggere wis omong ki, le omong ki dur. Lah, cetha sing dirasani iki wis. Saya iki angger wis ora dandan, Mbak. Nek dandane wis sisih rada mothok ngene iki, Mbak Lintang. Moto. Nek ora dandan kan. Nek ora dandan dasteran mongko rambute brintik. Wis. berintik. Ya kayak kowe mau. Jenengan DC lho, Mbak. Men ora apa-apa wis kulino kaya gek kono ki ya apik dhewe. Weh. Ayo aku ngelek-elek kowe iki men nek kancane aku elek. Ya kene. Nggih. Sampun. Ki Pak, panjenengane Pak Lurah Kuningan Blitar ki di kanthi piyaine sing pundi? Bapak Lurah Kuningan. Arep nderek ngregengke. Wah, nggih Bapak, sugeng dalu Bapak. Nggih. Iya, oh wis lenggah ning panggung. Iya. Nggih, diatur pripun? Dibawani sikik terus mengko panjenengane arep nderek mbeksa Gubuk Asmara. Oh, Gubuk Asmara. Nggih. Nggih, mangke mbeksa nggih, Mbah nggih. Nggih, siap. Nggih. Juk sing nyanyi sapa? Ya awake dhewe no. Iya. Ya wong ki kudu iso lesung jemengglung, Mbak. Seru imbal-imbalan ya, Mbak. Ganti langsung jumenglung. Vi, Piye? yo bawani sikik. Nyingkar nyingkur. Kowe nek karo Mbak Via kok jangkar ping Favi. Ana karo aku cak-cok kok kowe. Apa? Ya, wi. Wiwitane nyingkar nyingkur. Ganti Mbak Lintang kowe wis. Apa to? Le bawa Mbak Lintang wis. Aku ki nganti jeleh ngrungokke suarane kowe iki. Beh, lawang swanten sae ngeten iki lho Mas Dalam. Ya nek pas nembang ki ya apik. Ning ya kowe mau ketika menyebarkan berita dan informasi kan kowe media cetak. Semakin kecil volumenya semakin valid. Boleh ya kuwi mau lho marah iki. Iya. Sampean, Mbak. Yo.
tresno